Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembuatan muni ini. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Pembuatan muni. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang minulya sedaya jamaah PTS Persatuan Tanaman Sholawat, mugi-mugi panjenengan sedaya sing rawuh kula dongakno seger waras awake, lancar rezekine, akeh duwite, muga-muga panjenengan pikantuk jatah swarga benjang panggonane. Amin Allahumma amin. Khususon ila sedaya ahli kubur, syai'ulillah laumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon ila jamaah PTS Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon ila musannif pengarang kita khususon ila Abi Muhammad Hambali. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon ila sahibul wilayah syai'ulillah laumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muga-muga sing rawuh mriki diparingi gemah ripah loh jinawe keluargane, gampang sandang pangane, seger waras awake, selamat donya akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang golek rezekine, adoh blaine, wakeh duwite, rukun kali tangga kiwa tengene, lancar kabeh usahae, lunga kabeh penyakite, nurut kabeh anak bojone, benjing krutuk-krutuk mlebu swarga panggonane. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawab sing banter iki, sing jawab banter tak dongano duwite akeh. Alamatus saqawati arba'atun nisyanud dunubil madiyah wa hiya indallahi ta'ala mahfudatun wa dzikrul hasanatil madiyah wa la yadri uqubilat amrudatil akhir. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ngono nggih saged wonten sing
Bismillahi kelawan nyebut asma Allah. Asmane Tuhan kita niku kathah jumlahe 99 jenenge Asmaul Husna. Nanging kula lan panjenengan sedaya sing sering mireng, sing sering kenal inggih menika asma Allah Jalla Jalalah. Nggih napa mboten? Utawa Gusti Allah Ta'ala niki. Ar-Rahmani zat kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur zat kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wis ngendipa sapa jeneng Nabi, alamatus syaqawati utawi tondo-tondone alamate wong sing cilaka. Sinten Pak para jamaah? Inggih menika sinten sing diasmani tiyang sing cilaka? Iku arbaatun ana 4. Wonten sekawan tiyang sing diarani cilaka. Setunggal inggih menika nisyanud dzunubil madiyah. Nisyanud dzunub yaiku siji rupane seneng ngelalekno dosa-dosa al-madiyati kang wis dilakoni. Niki fungsine tobat. Jenengan sedaya dijak kalih Abah Sosro. Wonten jamaah PTS diajak mau sholawat, niki setengah panjenengan dijak tobat dikengken remen dateng Kanjeng Nabi. Inggih menika mau sholawat, khususipun sholawat nariyah. Terus kiai kula sapa wong sing apal sholawat nariyah lajeng dilampahi setiap malam Jumat, benjing panjenengan pejah mesti husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Sing nulungi panjenengan benjing nggih menika sholawat sing jenengan waos. Ngaji kala wengi sering kula gatekno, kula perhatekno, kula eling-eling imut-imutaken panjenengan. Napa la yafrah illa bi ziyadatil ilmi wa amali sholeh. Ojo seneng, ojo bangga panjenengan urip nang alam dunya selagine panjenengan dereng tambah ilmu karo durung tambah amal sholeh. Niki hadise Kanjeng Nabi. Napa li'annahuma yasbahani fil kuburika. Mergo loro-lorone iki benjing panjenengan sing ngancani panjenengan nalika panjenengan pejah. Salah setunggale amal apik inggih menika panjenengan kumpul-kumpul jamaah maos sholawat. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi wasallam, panjenengan dibareng apa? Sallu ila asyra marrotan. Sapa wonge sing gelem maca sholawat nang aku sepisan dibalesi kali Gusti Allah 10. Nek 10 dibaleni diganjar 100. Nek 100 diganjar 1000. Nek 1000 diganjar 1 juta. 10 kali lipat. Panjenengan sedaya niki diajak kalian Abah Sosro dikengken ngelakoni keapian mergi nopo, sadar nek benjing pejah panjenengan nopo, panjenengan kersane saged ngancani dateng alam kubur nalika panjenengan pejah. Pun paham? Paham nggih? Nggih. Wayalan utawi yon nisyanud dzunub indallahi wonten sandinge Gusti Allah taala maulur sapa Allah
iku mahfudhatun direksa. Naudzu billah. Ojo tuman panjenengan mari nglakoni dosa kok bangga. Mila wonten qaulul maksur nggih wonten setengah hadis terose, hadis hasan. Wa bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Nalika panjenengan nglampahi keelekan. Ne iso wa bi sayyi'atal hasanata, ngapi ana nglakoni sing apik. Menawa iso tamhuha, iso busek keelekan mau. Amin Allahumma amin. Niki. Wa dzikrul hasanati lan ngeling-eling kaapian almadiyah kang wis dilakoni. Wala yadri lan ora ngerti sapa apa dzikrul hasanat uku bilat iku ditampa aumrudat utawa ditolak. Sing nomor kalih tiyang sing seneng ngeling-eling kaapian. Khususipun ketua jamaah. Anu Gus, iku lho arek iku wis sukses males wilali teko kene. Mboten kantuk. Mboten kan kantuk. Niku termasuk ngiling-ngiling keapian. Pun jarno di Fatihah mawon. Insyaallah makene sadar bangsul mali. Kene mboten. Lah niki sing perlu panjenengan lampahi. Mila nek panjenengan nglampahi kaapian iku aja dieling-eling. Ngapunten nggih, kula tanglet panjenengan. Wonten salah setunggale kiat atawing lelampahan ya apa carane kaapian iku gak dieling-eling. Iku umpamana panjenengan sedaya nalika nabung, nalika beol. Kira-kira Mas nggih, panjenengan mari ngono ku ditampani maneh ta gak? Lah gak kolu sih wong ndeloke gak kolu ngene mboten. Lah mila nglakoni kaapian iso kaya wong aja sampe panjenengan ngiling-iling kaapian. Masa awake man Gus aku mau mangan sate, mangan gule enak, tak isi nopo tak tampani mboten kantuk. Mboten kira kolu panjenengan kinan. Kene mboten. Wong ndeloke rada gilo apa maneh kena ambune besengeren nggih. Niki nek nglakoni kaapian aja dieling-eling padakno panjenengan nalika beol. Wa nadhara lan ningali sapa wong ilaman mari wong fauqahu ana sandere wa yaman. Fauqahu iku ana sak dhuwure man fid dunya ing dalem babagan donya. Niki sing paling penting. Wong diarani sukses iku nalika panjenengan iki sing sering nggih. Panjenengan ningali kanca sukses. Nek ukurane jenengan ningali kanca sukses. Sukses kaya iku lho. Arek iku sukses duwite akeh. Niki mboten kantuk. Termasuk salah setunggale panjenengan sing cilaka. Niki wau kula ngeten. Pas berangkat pancen macet nggih teng ler niki wau. Kula pas ngisi bensin nggih antrine dawa nginan. Mas kok gak teko-teko ngene rek kula. Barang dugi mriki kula kebut ae, pun agak ngatasi. Tenggene GKP kula kebut. Niku ngeten. Trek niku tenggene bae wonten tulisan ngene. Melihat kesuksesan orang lain itu boleh untuk sebagai penyemangat kita dalam melakukan pekerjaan. Kok ya apik ketuli mati, tapi mboten kantuk. Niku sik sotok keliru. Contone ngeten. Sing sering niki kula lan panjenengan sedaya nglampahi. Mari oleh dhuwit sampean ngomong alhamdulillah Gusti, tapi niate pengen ditambahi ngene mboten. Ayo maca alhamdulillah rek ditambahi. Mboten kantuk, iku termasuk pembohongan. Yo nek alhamdulillah, tapi sik tetep ibadah Mas. Mergi njaluk kali syukur nang Gusti Allah. Mila nek panjenengan ngelampahi syukur niku gampang-gampang angel. Kok nek sampean oleh dhuwit 100.000, alhamdulillah Gusti jenengan tambahi. Pengin arep-arep ditambahi. Niku gak ira ditambahi pangeran. Biasane gak ditambahi pangeran. Tapi alhamdulillah Gusti kula cekap angsal 700 niki. Yakin ditambahi. Makane rumuse manusa kali pangeran ku beda. Nek panjenengan syukur arep-arep pengin ditambahi, ora kira oleh tambahan. Lho niki lho.
Nek panjenengan syukur niku wau ikhlas, gak krana sapa-sapa, saking senengi panjenengan nang Gusti Allah diparingi rezeki rupa dhuwit 200. Lah niki wau yakin ditambahi. Niki urusan rasa nggih, urusan ati. Mangkane panjenengan nek saged belajar ro ikhlas niku ojo kur ngomong alhamdulillah tok tapi lampaono ojo njaro arep-arep ditambahi. Pun Bang? Iki jero lho nggih, iki jerone titik iki. Kula jerone titik. Sing sering napa? Sing sering niku Ustaz Umar mari mimpin istighosah. Engko moro-moro teko omahe tanggane diamplopi alhamdulillah. No atine kok syukur temen, gak kira njaluk tambahan, mesti dia mbetong pengiran teko liyane. Mbok warunge tambah rame, mbok garwane iku akeh tanggapan lho, gak roan ngono. Lah iku lho. Iku jenenge tambahi rezeki ora kenyono-nyono. Min haitsula yahtasib. Tapi nek panjenengan contone sedekah, aku niat sedekah nek ngonane PTS rek engko tak tukokne ayam bakar atau ayam panggang. Cek ditambahi pangeran. Ora kira oleh tambahan. Ora kira oleh tambahan. Niate ya napa, Gus? Nah, iki sing penting. Niki sing penting, kula ulangi titik. Nek panjenengan niat sedekah, sedekah iku dari kata lafat sod dal qaf. Nggih. Sod dal qaf. Iku artine bener, artine temen. Ngeten. Ya Allah Gusti, rezeki saking panjenengan niki kula tampi. Kula bangsulake dhateng panjenengan, kula paringna teng kanca-kanca PTS arupi panggang ayam. Ngono ku sing ditambahi, Mas. Ngono ku sing ditambahi karo pangeran. Sing penting aja arep-arep tambahan saking Gusti Allah. Lho berarti donga siji. Mila kathah tiyang niku nggih. Wah, ya Allah Gus, aku ki lho wis duha tahun-tahunan tapi gak tau duwe sepeda motor. Tuku sepedae gak dono. Ya mergo panjenengan niate salat duha iku pengin sugih. Awas lho ya. Maksudnya ngeten lho, Mas. Niki sampean tak jelasno. Urusan fi'liyah panjenengan kali sesama iku ojo pisan-pisan njaluk balen. Pangeran sing bales, pangeran sing balik nang jenengan. Kaya contohnya jenengan gak ada tangga. Masa wae Gus tanggoku lho tak mei duwe, tak mei jajane tapi gak tau ngewe jajan aku blas. Gini wonten. Lak wonten ngoten sih panjenengan. Ojo arep-arep oleh tambahan, paling sampean ngemai berkat, balik ya berkat. Gini mboten. Mbok apik boleh wae alam. Sampean ngemai berkat apik tapi teko tangga biasa berkate rada elek. Biasane. Gak mesti apik, biasane elek. Utawa imbang. Lah nek jenengan arep-arep oleh balen gak dipangari pangeran. Gak ira tambahi. Tapi nek jenengan ikhlas ngemai tangga, aku tak ngemai iki iku sampean diparingi luweh kaluweh, tak jamin diparingi luweh-luweh. Niki carane bersyukur. Semanten ugi carane panjenengan ningali donyane tiyang. Ojo pisan-pisan panjenengan mulyakno wong sugih krana sugih. Mergo apa? Wa sulusudina dhahabaini. Apa artine? 2/3 agamane panjenengan iku tak jamin ilang alias goblok ndadak. Ngapunten nggih. Kula umpami anak buah Abah Sosro. Abah Sosro sugih. Amin Allahumma. Amin. Dungano sugih. Nah, mari umroh delok apa potongan entek mari umroh kali. Ngeten. Kula seandainya mulyakno Abah Sosro krana sugih, yakin kula nek diperintah Abah Sosro, Gus, ayo budal. Gak iso nolak, ngene mboten. Padahal panjenengan gak ada kewajiban nang anak bojo.
Iku nek krana sugih. Lah carane pripun? Delok dhisik. Apa-apa iku didelok konteke dhisik. Mila kula ngajak panjenengan sedaya sing rawuh, nek panjenengan gadah kanca sugih, kok senengane cerita kesugihane, alamat sampean bakal kanut. Nggih napa mboten? Diceritani aku duwe ngene. Kepincut sampean. Nek jenengan teng atine kepengin. Tapi nek jenengan diceritani wis alhamdulillah Bah, jenengan dados wong sugih. Kula kepengin dadi wong sing cukupan ae. Enak sampean. Mergi napa? Wong sugih durung mesti koyokane ketok sugih, tapi ternyata akeh utange lho. Barang ketok durung mesti jerone apik. Ngoten. Wanadhara lan ningali sapa wong hu ing man. Ilaman maring wong ya, wanadharu lan ningali sapa wong. Hune sampean buak mawon. Wanadharatu. Nah ngono maksude iku. Lan ningali sapa wong ilaman maring wong. Dunau ana saknisore man fidini ing dalem babakan agama. Apa maneh jenengane urusan agama, contone panjenengan salat. Ya worek aku ki ibadah salat jamaah terus. Tapi kok tanggoku gak tahu. Dadi sampean duwe rumangsa apik ketimbang tanggane krana sampean sering ibadah, sering jamaah. Iki ya dadi wong cilaka. Mergi napa? Ya kulo ngendika sapa Allah Gusti Allah taala. Aratu ngarepno sapa ingsun Allahu ing man walam yudri lan ora ngerti sapa wong ni ing ingsun fataroktu banjur ningali sapa ingsun Allah hu ing man. Niki teng kitab Nashul Ibad. Rawahu At-Tirmidzi. Kula pendet sak kitab Nashul Ibad. Ngeten. Nek panjenengan nglampahi kaapian babakan agama, kok jenengan rumangsa luwih apik. Siap-siap dadi wong cilaka. Mergi napa? Rumangsae panjenengan iku dadi cilakane panjenengan dadi wong luwih apik. Mergi napa? Iblis didalaken saking swarga niku mboten krana goblok piyambake pinter, tapi krana ana khairum minhu. Lho, iki lho, pun paham? Gara-gara sombong, rumangsa apik, rumangsa paling apik niki mboten kantuk. Pun niku mawon lanjut maneh. Wa kana ngendika sapa Al-Fudail, Fudail bin Iyad rahimahullahu taala. Ya kula ngendika sapa Fudail. Fudail niku nggih masyaallah. Fudail niku tiyang sing luar biasa. Piyambake niku mantan begal, seneng mateni tiyang. Niki zamane Harun Ar-Rasyid. Jadi Khalifah Harun Ar-Rasyid piyambake niku gara-gara ape mateni saudagar, kok saudagar iku nalika wayahe salat maos ayat Subhanallahu ma fis samawati wal ard sampai wa wal azizul hakim. Niku ternyata napa niku surat Ar-Rad niku lho. Niki lho. Tiyang niku kok moro-moro tersentuh atine nangis. Tiyang niku mau ngipi Fudail bin Iyad ape dipateni tiyang. Saking ganasi Fudail bin Iyad zaman semono dadi perampok, angger ana perampok digorok dibaca. Tapi kena ayat iku mau Fudail bin Iyad dadi iso tobat. Nah, ucapane mesti penuh hikmah. Saking tobaté diterima kali Gusti Allah, piyambake dados sufi zamane Khalifah Harun Ar-Rasyid. Ya kula ngendika sapa Fudail bin Iyad. Khamsun utawi ana 5 min alamati syaqoi.
iku setengah saking alamate wong sing cilaka. Siji qaswatun yaiku al qaswatu utawi atos fil qalbi ing dalem atine. Tegese napa? Tiyang niki boten kenek dituturi. Atine atos wangkot gak kenek dituturi. Wa jumudul aini lan beku matane. Mripate beku ora iso nangis. Dijak dikiran gak iso nangis. Lah carane wong tobat sing paling sederhana tapi mesti mengena. Sampeyan tingali mayit. Nek jenengan ningali mayit kok biasa-biasa ora iso tobat. Tetep sak botol rong botol. Sampeyan gawe bendina. Niki siap-siap apa panjenengan dadi wong cilaka. Carane ya dilatih atine. Ayo sapa wonge sing ndelok wong mati kira-kira gak tersentuh mboten? Tersentuh Gus, apa maneh melu nyuceni, melu ngadusi. Lah niki wakilatul khaya'i lan sithike rasa isin. Sakniki zaman TikToker. Mboten gadai isin ki napa mboten? Kabeh di-share, kabeh di-upload. Nggih mboten? Lah niki zamane wisan iki, ape kiamat be. Warubatu lan seneng fit dunya ing dalem urusan donya. Sing diceritakno donya wae. Lah niki alamate. Watulul amal lan dawane pengangen-angen. Senengane berkhayal. Iki mboten kantuk cilaka niki. Wa hadza bayanun min kitabi Minahus Saniyah. Niki saking kitab Minahus Saniyah. Kula cepetno titik. Wa qala ketika sahabat ulama setengah saking ulama. Iku min alamatil makti utawi alamate wong sing dibenci. Ayakuna yen ana sapa abdu kaula zakiron iku ngeling-eling li ghuyubi ghairihi maring cacate aibe wong liya nasian halilali li ghuyubi nafsihi maring cacate maring aibe awak dhewe ni. Bayanun kita bikutil qulub. Nek diarani wong sing dibenci kali Gusti Allah yaiku seneng ngeling-ngeling eleke wong liya, gak patek seneng ngelek-ngelek ngiling-ngiling awake eleke awake dhewe. Niki alamate wong dibenci pangeran. Naudzubillah. Wa qala ndika sapa ba'dul ulama aitun khalimane al aqilu tawiko wong kang waras. Iku layafa samar alai ngatasi akil apa aibun aib min nafsihi saking awake akil. Li anaman krono satemne wong ku khofia samar alai ngatasi man apa aibun nafsihi aibe awak dhewe man. Wa khofiyat lan samar alai ngatasi wong apa mahasinu keapian mahasinu ghairi apa keapian liyane wong. Bayanun kita bi Raudhatul Uqala wa Nahzatul Fudhala. Iki karangane Imam Ibnu Hibban. Ngeten lho Pak, panjenengan sedaya nek kapan dasari tiyang kok wis ningali tiyang kali rasa mangkel, mesti sing dieling-elingi ku eleke. Ngene mboten? Tapi nek jenengan ningali tiyang kok dengan rasa kasih sayang, sing medal keapiane. Mila ayo belajar nampa keapian kali keelekane tiyang. Nek jenengan benci yo kelakuane, ojo benci wonge. Iki sing garai, sing sering. Wa qala ngendika sapa jeneng Nabi aidun khalimane, aidun ngendika sapa badul ulama aidun khalimane. Fala tafroh. Iki hadise iki. Ojo ngrasa seneng sapa sira ila bi ziyadati ilmin kejaba kelawan nambah ilmu. Ya ngene iki carane ngaji, cara nambah ilmu. Wa amalin sholihin lan ngamal soleh. Fa inna huma mongko sak temene ziyadatu ilmin wa amalin soleh iku rafiquka bisa dadi kanca sira. Bisa dadi kanca ka ing sira. Yasbahani tegese bisa dadi
kanca utawa ngancani apa ziyadatu ilmin wa amalin soleh ka ing sira fil qabri ing dalem jero kuburan. Jenengane pejam biji mboten wonten rencangi. Sing rencangi amal apik kali ilmu sing manfaat. Haitsu yakhtalifa sekirane padha ninggalno sapa angka saking sira sapa ahluka keluarga sira nalika keluarga panjenengan jenengan dikubur wong jenengan niku kan ibarate nek wis pejakan sampah ora kira dikumpuli karo keluarga. Bojo biasane dempet-dempet nalika jenengan dadi mayit ora kirani dempet. Jawila ya rada emo apa maneh dempet. Nah niki. Wa maluka lan bondo donya sira. Biyen jenengan sik sugih nak syuting. Apa maneh nek ngonane ATM-e kathah, tarik transfer saiki dunia Shopee lho. Blonjo-blonjo liwat online. Nggih, ta nggih. Lah niki. Wa waladuka lan anak sira. Biasane anak sampean, Pak, yo duwe, Pak. Saliwan sik, duwe. Mboten kira kalu nalika jenengan pun pecah. Wa astika ukalan kanca-kanca sira. Apa maneh kanca ngopi, apa maneh kanca jamaah. Ningali panjenengan dadi mayit mawon iku ana sing wani ya ana sing wedi. Mila panjenengan niki awake sampah. Pejah iki bangsul teng tanah, dipendem nang tanah. Lah hakikate panjenengan niku alam gaib rupa ruh benjing niki sing wangsul dateng Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bayanun min kitabi bidayatul hidayah lil Imam Al-Ghazali wallahu a'lam bissawab. Sepindah malih kula tungakno sing rawuh mriki pinaringan keluarga ingkang gemari paloh jinawe, gampang sandang pangane, seger waras awake, selamet dunya akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rizkine, adoh belaine, akeh duwite, rukun kali tangga kiwa tengene, lancar kabeh penggaweane, lunga kabeh penyakite, nurut kabeh anak bojone, mugi-mugi benjing gruduk-gruduk mlebu swarga panggonane. Amin Allahumma amin. Ditungani arape nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'ama wa yakmi azida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azim sultanik. Allahumma arzuqna rizqan wa malan halalan thayyiban wasi'an laziman barakan min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhaikin wala fatarin. Allahumma ja'al auladana wa azwajana wa talamidana min alil ilmi wa ali khair wa ali tuqa wa la taj'alna wa iyahum bisyari wad dhair. Allahumma ya ghani ya hamid ya mudi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika maksiatik wa bi fadlika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha anta astaghfiruka. Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa sahbihi.
Dilem tak? Sama jawilat. Alhamdulillah.